Mbak, dek elek, tak ngeluk kata wadara. Ya Allah. Ini tau mbak, di video kok, ngontok kono kok. Ya Allah. Tilok tau. Sak mudune. Ini sak mudune tau. Tak cekelane aku ndak monteng kok beda ing. Mbak. Ya Allah mbak, ngapa mbak dorong mbak, bukan menek piring tuh mbak. Aku ngalek ngalok. Duh, tapi ngalek, melimbang. Melimbang mbak. Melimbang. Aku mentet loh mbak Teh. Melimbang. Kok kok ono kok ndelok e. Sik tak urung tak pateni yo. Ya Allah, aku melok tek